sampun dipun aturaken bila Allah dawuhi alastu bi rabbikum qalu bala. Kabeh roh padha jawab nggih, tentunipun kula kali panjenengan kagungan keyakinan. Sing pertama kali jawab nggih dhateng ngersanipun Gusti Allah, tentu niku rohipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki dos pundi? Mergo napa? Mergo kula kali sampean niku pun sumerap. Bilih Kanjeng Nabi niku awalun nabiyyin wa akhiruhum fil ba'ats. Kanjeng Nabi ini kawitane para nabi. Cuma kautusane niku paling akhir. Lah mek pun mekaten kula kali sampean tentu pun ngakeni bilih ingkang pertama kali jawab qalu bala niku ruhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki sing kula grayangi sapinten sumrambahipun Nurul Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Niki menyangkut teng thariqah. Al-Imam Abu Sahal Al-Qattan wonten ing Jusi Amali ipun saking Imam Sahal bin Salih Al-Hamdani piyambakipun dawuh sa'altu Aba Ja'far Muhammad bin Ali radhiyallahu anhum sing dipun tangletaken niku kenyataanipun kaifa sar sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yataqaddamul anbiya wa huwa akhiru man bu'itha. Niki tasun dise Aba Ja'far opo Kanjeng Nabi niku kok dipun dawuhaken luwih dhisik tinimbang para nabi liyane, tapi kenyataane iku kok dipun bangkitaken minangka dados nabi ingkang paling akhir. Dawuhipun sahabat Abu Ja'far Muhammad bin Ali radhiyallahu an, inna Allah ta'ala لما أخذ من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم كان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أول من قال بلى. Dawuhipun nih wekdal nih Gusti Allah mengambil suatu perjanjian ya dateng poro anak turun Nabi Adam ya kelayan merupakan satu penyeksian dateng piyambakipun bere piyambakipun menika minangka Gusti Allah ingkang patut dipun sembah. Teng mriku dipun dawuhaken ingkang pertama kali jawabi dateng dawuhipun Gusti Allah bala nggih ya Allah panjenengan menika pangeran kula ya Allah. Kanten menika Kanjeng Nabi minangka napa disi dhateng para nabi senajan akhir ing dalem angsalipun kaangkat minangka dadosna bicara zahir
Mangkane wonten ing riwayat Imam Ahmad wal Bukhari fi tarikhi wat Tabarani wal Hakim wal Baihaqi wa Abu Nu'aym al Asbihani an Maisaratul Fajr radhiyallahu an piyambakipun matur dhateng Kanjeng Nabi kultu ya Rasulullah mata kunta nabiyan sampean niku lho Kanjeng Nabi nggih dipun dadosaken minangka nabi niku kapan dipun jawab wa adamu bainar ruh wal jasad nabi Adam kita sik durung ana ruwe senajan jasate wis kecita kita aku wis ana kan eh riwayat Imam Hakim Ahmad Imam Hakim Baihaqi Amir Irbad bin Sariyah marang Kanjeng Nabi dawuh napa wa anna Adam lamunjadilun fi tinatih Nabi Adam sik durung diangkat dadi nabi sik kantil sik lengket ambek lempunge sik durung kelebon roh aku wis dadi nabi pun ya napa kira-kira iki kan monggo dipun telusuri nggih kewontenanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang kados mekaten kula wau wonten ing Al-Qur'anul Karim nggih Allah taala niku sampun dawuh qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin telah datang sampai dari haribaan Allah suatu nur dan kitab ingkang mubin. Para ulama sampun dawuhaken bilih nur ingkang dipun dawuhaken wonten Al-Qur'anul Karim kala wau inggih menika nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sampun pirsani wonten ing tafsir Ibnu Hatim. Tafsir Tabari Ibnu Jarir. Tafsir Al-Imam Al-Qurtubi. Dipun dawuhaken dening Al-Imam Al-Qatadah radhiyallahu anhu. Jadi Rasulullah niku minangka nur. Kan dhisik digrayang iki nure Rasulullah. Pun riwayat Imam Baihaqi wa Tabarani wa Abu Nu'aym Al-Asbihani wa Ibn Asakir an Sidina Utsman bin Abil As radhiyallahu ta'ala an qala haddasatni ummi annaha shahidat wiladata aminata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laylata wiladatih tawihipun ibu nipun niku nakseni nggih wekdal panjenenganipun Sayyidatuna Aminah niku babaraken Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nggih niku piyambakipun niku dawuh fama syai' anguru ilai fil bait illa nur wekdal Kanjeng Nabi niku lahir gitu iku mboten ketinggal napa-napa sing wonten-wonten ing sak
lebetipun griya kala wau namung arupi enuripun Rasulullah. Niki dhaipun Siti Fatimah, Siti Aminah. Napa dungaipun Kanjeng Nabi? Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum. Min hum. Mangkane wong Yahudi, wong Nasara kaget. Gitu. Ya Allah, sampan bangkitaken ya Allah Rasulullah. Gitu. Wonten ing mriki nggih saking golongan mriki. Niki. Niki pun didawi Kanjeng Nabi diku napa? Yatlu alaihim ayatika ingkang saged maosaken ayat-ayat panjenengan wa yu'addihumul kitaba wal hikmah. Niki Kanjeng Nabi. Wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Saknalika Nabiullah Ibrahim dipun dawuhi qad astajibu lak wa huwa kainun fi akhir zaman. Ya Ibrahim, apa sing dadi penyuwunmu Ibrahim? Nggih. Bakal tak paringi karo aku, tapi nggih sing sabar. Ojo kesusu. Nabi sing kon suwun iku bakal tak bangkitno besok, tak angkat ana ing akhir zaman. Kan cepi bisyarah. Ya, bisyarah. Riwayat Imam Ibnu Asakir an Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an huma dawahakan khamsatun bushira bihim qabla ayyakun. Nabi limo niki teng Al-Qur'anul Karim dipun dawuhaken sedaya ingkang pundi nabi gangsal kala wau sampun dipun beritakaken kewontenanipun saderengipun para nabi gangsal kala wau dipun lahiraken dening Gusti Allah. Nita, siji Nabi sinten? Nabi Ishak, Nabi Yakub. Teng Quran dipun dawuhaken napa nika? Fabasyyarnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yakub. Iku. Pun ten kabarin pun. Pun. Nggih. Lajeng ingkang nomor kali Nabi Yahya. Nggih, pun diparingi sumerat. Nabi sakderengipun niku Zakaria pun diparingi innallaha yubasyiruka bi Yahya. Nanten. Nggih. Nomor 3 Nabi sinten? Nomor sekawan Nabi Isa. Ibune pun diparingi sumerat. Inna allaha yubashiruki bi kalimatin minhu. Bon, kon bakal ngelahirno nabi. Ingkang nomor gansal Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa dae pun teng Al-Quran wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Niku Nabi Isa niku sing dawuhno niku. Niki. Jadi gangsal kala wau niku napa? Dereng lahir sampun dipun beritaaken. Sampun dipun beritaaken sampun.
Jadi cara ringkes nggih kewontenan ripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dipun sebut-sebut wonten ing kitab Taurat, sampun disebut-sebut wonten ing kitab Injil, wonten ing kitab napa mawon. Nggih ingkang dipun turunaken dening Gusti Allah sampun nyebut-nyebut dhateng kewontenanipun Rasulullah. Alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi napa alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil pun enten sampun pun balik teng nur niki nggih ucul niki nggih nggih Al-Imam Hakim wa sahaha wal Baihaqi an Khalid bin Mi'dan an ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nita para sahabat matur dhateng Kanjeng Nabi ya Rasulullah akhbirna an nafsik matur Kanjeng Nabi ana apa ingkang badhe kawula tangletaken niku kula pingin tanglet jenengan niku hakikate niku sinten nggih pancen wonten pembuktian ta lha iki lho niki wa hikmatun azimah niki nek pun dimlayokno dhateng masalah masyayikhut thariqah al-musalsala ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita nek kula wau sampun kula aturno ngenteni bisyarah bebungah songko sing pendhuwure niku ndudukno napa masalah keguruan thariqah niku niku napa mboten dilok wong niku pinter mboten dilok wong niku alim ahli zikir ibadah mboten urusan keguruan thariqah niku pancen nderek para guru thariqah kita butuh enten istilah niki niku mencukupi syarat nopo padane ijir-ijiran mawon kita wonten ing kitab Ar-Rihabul Haqiqah niku wonten setunggal guru thariqah niku sampun sepuh sangat para murid-muridipun ingkang senior niku sami napa matur dhateng para guru niku matur krana Allah mboten ngatur telek-telek gawen-gawen mboten kepingin kepentingan mboten matur yai kula tak matur apa jenengan niku sampun sepuh nita sakwayah-wayah jenengan niku kepundhut dening Gusti Allah. Lah kita-kita para murid niku sampun numerapi sedaya kados pundi kewontenanipun angsalipun khidmah dhateng jenengan. Elmunipun ibadanipun sampun kebukten. Sakniki monggo lumanggaaken supados saged ngerasaken napa ingkang dados perjuangan panjenengan niki krana Allah. Dawuhipun gurune celukna Muhammad sinten ya? Muhammad sing nang mburi iku lho sing sok ngedusi mbek wedhus jaran iku lho celuk mrene. Nggih. Barang dipun timbali, Mat, teko ndi wae kok niku? Kenging yai anu. Aduh somat. Nggih. Dis tobat ya, nggih. Pon, tobat.
Husnat lunggo kene mat. Nggih, timpuangi wa. Kon tak beat mat, nggih. Mantun dibeat lajeng dawuh. Husnat wis kon sing nerusno mat. Nek aku sak wayah-wayah dipundhut karo Gusti Allah. Lah, sing para murid senior mboten trimo cenake, Mas. Nah, nggih ta. Lho niki lho. Mergo niki pun mulai otak-otik akal dhahir. Apa oh? Telepon kiai ini. Dados pundi kiai? Wong niki memimpin umat segala macam niki dos pundi mangke niki. Wong Muhammad mboten nanti ngaji kok. Niki dos pundi? Niki bener niki mboten kok mboten trima, gak trima. Trima, cuma niki cara hakikatul aqliyah. Niki. Kare guru niku di coba digepok niki geger mburi niki. Napa beneri teng khatamun nubuwah. Wonten ing sak tok cilik. Napa? Sifat napa kecape kanjeng na digepok. Mat ngomong mat. Nggih nderek dawuh ya. Dawuhi dhateng murid-murid sing senior niki ngomong amat. Mahiyat tariqah. Wa ma haqiqatut tariqah. Ngomong. Wes. Nggih ta. Lah niki lho. Lah niki barang pun ngeten niku baru kabeh niku fa aslamu padha tunduk. Nggih. Sami'na wa ata'na. Niki mek dicerokno niki. Nggih ta? Niki. Lajeng napa? Ingkang nomor kali napa? Pancen dilok napa? Pengakune para gurune. Lah ngeten ta. Niku sing paling pokok. Sing liyane niku bukti cara zahir niku mungkin gampil niku nggih enten syarat sing nomor 3 tapi mboten menentukan. Tapi biasane guru ngeten niku mboten meneng mboten tentu niku bakal dawuh. Nggih. Niki ojo dikepingin niki nek dikepingin tambah melayu niki. Jamin tu, jam berapa lah sah? Nen? Lawat jor-jor tu, nen? Angin sudah berpeduk. Pan, ye? Pan, ye? Kalau terasakan, ye? Akhbirna an nafsik, ye? Kuwontenan panjenengan niku lho Kanjeng Nabi, tolong panjenengan sumerapi kula niku paringi sumerap. Dipun jawab da'watu Ibrahim wa busra Isa. Cici. Pendungane Nabi Ibrahim, kabar gembira ingkang dipun sampaiaken nabimu. Sa. Ingkang nomor 3 waraat ummi hina hamalat alon-alon niki nggih ka'annahu kharaja minha nurun nggih siji waktu ibuku mbobot aku nggih ibuku ku mirsani nur sik bobot mawon sampun mesani en nur sing pundi nur kala wau adha'at lahu busra min ardi syam sampe madangi wiwit Mekah ngantos teng negara
Syam. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu anhu maringi sumerap dawuhipun Kanjeng Nabi hina hamalat niku nduduhna Siti Aminah niku mirsani Nur liwat mimpi niku siji. Nah, wekdal wiladah wekdal ngelahiraken niku Siti Aminah mirsani Nur ru'yat ain, lihat dengan mata kepala sendiri. Kon Al-Imam Ibnu Ishaq radhiyallahu an niku ndawaken kanat anna tuhaddas annaha utiyat hina hamilat. Kata-kata tuhaddas niku kata setengah hati sahih pilih Sayyidina Umar niku dipun dawaken minal muhdisin, tiang-tiang ingkang diparingi ilham dening Gusti Allah. Wekdal hamil niku sampun dipun dawuhi. Mata napa dawuhipun dawuh saking ngersanipun Allah, annaki qad hamalti sayyid hadhil ummah. Siti Aminah sanan sak mangke niki bobot sing sang bobot niku napa sayyite gustine menika umat. Lha nek Siti Maryam mawon nggih ta supados piyambakipun mboten dituduh sing mboten-mboten nggih ta. Untuk menjawab tuduhan-tuduhan ojo dianggap bahwa Nabi Isa niku hasil liwat jalan sing boten sae. Enten tondo-tondo kok. Nggih ta? Ngantos Nabi Isa niku dawuh ana abdullah. Aku kaulane Allah dan Rasulullah. Lah tondo-tondo bilih panjenenganipun Siti Aminah niku ngandut sayyidu hadhil ummah. Niku dipun dawuhaken dening ilham kula wa ayatu dzalika ayakhruja ma'ahu nurun yamla'u kusura busra min ardisyam. Tandane Aminah waktu mungkin sampean niku nglairaken sing sampean lairno niku langsung rupa nur. Boten ketok Rasulullah ayyakhruja ma'ahu nur. Pun sing endi nur kala wau ngebeki madangi dateng napa? Kerajaan negeri Basra wonten ing negara Syam dipun dawuhi Siti Aminah. Napa? Fa idza waqa'a nek sampai iku lahir Siti Aminah fasamnihi Muhammad jenengno Muhammad bon riwayat Imam Ibnu Sa'd wa ibn Asakir an ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna sayyidatana Aminah qalat lamma alaqtu bihi fama wajadtu lahu mashaqqatan hatta wad'tu. Waktu aku iku ngandut
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gak cuman ngerasa apa-apa. Gitu. Mboten ngraos napa, mboten ngraos napa. Napa malih ngraos piyambakipun niku ngraos beto napa-napa. Mboten. Niki ndudukna bawe Kanjeng Nabi niku nur sangka ngersanipun Gusti. Mboten. Niku Kanjeng Nabi. Nggih. Sampai mbabaraken. Kaya sret. Ngeten mawon. Musok mboten kraos nggih. Allah, masih sampean sesar nggih dipun bius nggih mboten krasa. Lah padha mawon. Lah apa sih kok bingung? Nggih ta? Napa bab bius niku sampean to sing duwe tak biyen kok enten malaikat duwe bius niku. Nggih ta? Pun napa? Falamma fasala minni kharaja ma'ahu nurun adha'a lahu ma bainal masyriqi ilal maghrib. Wektu lair Kanjeng Nabi niku dibaringi nur madangi jagat wetan antarane jagat wetan mbek jagat kulon. Nggih? Lah. Summa waqa'a 'alal ardi mu'tamidan 'ala yadihi. Kanjeng Nabi niku begitu lahir niku. Kanjeng Nabi niku pun saged nyangga awake dhewe. Cepi. Tangan yatimat ala yade. Kanjeng Nabi pun ngeten Kanjeng Nabi niku. Lajeng summa akhadha qabdatan min turabin. Begitu Kanjeng Nabi niku nyangga, Kanjeng Nabi niku mundut lebu. Nggih. Lajeng fagobadoha dipun pundut lebu kala wau wa rafa'a ra'sahu ila as-samaa. Jadi langsung Kanjeng Nabi niku ngangkat sirahipun dhateng langit. Niki kate ndudukna minangka musyahadahipun Rasulullah dhateng Gusti Allah. Niki Kanjeng Nabi lebu tutu iki kok mereka mangkane dipun jawab Kanjeng Nabi niku badhe wafat mboten la ilaha illallah langsung Allahumma arrafiqul a'la niku Kanjeng Nabi nggih mboten la ilaha illallah mboten Muhammadur Rasulullah Kanjeng Nabi Allahumma arrafiqul a ya Allah kula sampean bangsulaken ya Allah pinanggih kalian rencang-rencang kula ingkang mulya ingkang agung wonten ngersanipun panjenengan ya Allah. Imane Kanjeng Nabi, zikire Kanjeng Nabi niku napa pun mendarah daging mboten usah diuru-uru ini pun. Pun. Pun.